Alhamdulillahirabbil alamin wilujeng dalu Mak Cangik Yuli Mbok. Inggih, sugeng dalu Mas Mio. Alhamdulillah. Wah, siap nggih Mas. Pangestunipun. Nggih. Jenengan daleme pundi to Mas? Loh celak niki. Oh nggih to. Ngujur iku mawon nggih. Ngujurin apa? Jenengan lho ngujur niku desa. Oh namine desa. Nggih, jenengan wau sakjane pun kula cekelne pitik. Ate ora mampir. Oh ajeng jenengan masake. Mboten mengke nek jenengan dugi tak culke nah kok. Oh iya. Wah, jan kapunten dereng ngertos kok ya. Lautan manusia luar biasa nembe dugi wau duk 1 kilo ke kanan 1 kilo ke kiri Mak Cangik. Luar biasa sing bakul sing nonton antusias luar biasa. Tepuk tangan buat Anda semua. Nggih, tangan. Mugi-mugi ingkang sami rawuh pinaringan sehat. Kathah rezekine barokah donya akhirate Allahumma barokai sholawat sholatullah salamullah ala toha rasul sholatullah salamullah ala yasin habibillah sholatullah salamullah ala yasin habib. Niki wawon rumaos kula nggih enten berjanjene mosok aku sing nyanyi kok ora ditabuhi apa ora sing ngamplopi ngono kok. Mboten. Lah ngenteni dawuh komando saking panjenengan ya. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi wa kulli mujahidin lillah bi'alil badriyah wa kulli mujahidin lillah bi'alil badriyah. Allah shollu ala Nabi Muhammad. Jan alhamdulillah barokah nggih Mak Cangik. Amin. Piantun mriki kompak sedaya. Nithik ora sandadak dikongkon kabeh padha madhep rene iki. Lah nggih wong piyai mirsani wayang mesti madhep mriki ngoten. Lah nika enten andhing pager madhep mriko sitok. Woh nguyuh. Nguyuh. Nggih. Piyambakan apa enten kancane jenengan Cak? Niki wau mboten namung kanca. Terus sak rombongan sing biasane mbleh sapi teng riki niku lho. Sak rombongan. Wah, nggih. Nggih. Lah niki ingkang cok bakale nggene pabrikipun nggene Pak Suroso ugi Pak Yayan luar biasa. Nggih. Lah iki. Dia. Oh, nggih. Lah nek mboten enten setunggal niki, oh, lah sing mbungkusi daging-daging niku kamangka beberapa kontainer nah kirim teng luar Jawa ugi teng luar negeri. Nggih, nggih. Luar angkasa. Halo. Kowe iki kok nganggo bringos? Tak kira rambut celuk. Lho, iku umpama ora aku sing nyeluk, diceluk sing gawe urip. Lah kae Mbak Mudin malah bener. Lah nyapa? Pangapunten niki bringos niki lho sing gawe. Ben ketok mundak bagus. Bagus piye omonge bose Pak Rasa. Wah, jan kaya celeng. Ya sing apik celenge. Lah wingi nek tak sawang kok kene ndak mundak bagus lho, Tol. Kowe ning kene bagian apa sih? Aja tol to. Lah piye? Nyeluk ki sing apik ngono. Pentol. Pen ngono apa? Oh iya pen. Lah tol ku ngarepe apa? Iya ya. Pentol. Pen. Kowe nek ning pabrike nggene Pak Suroso, nggene Pak Yayan iki bagian apa? Kene iki ya genahe kabeh naren aku apa bagian konsumsi. Oh bengi iki bagian konsumsi. Sing nyekel konsumsi sak donya. Engko Pak Cahyaku tadi Pak dalan iki duwite sing nyekel. Wah. Pangapunten lho Bapak. Sia. Awake dhewe Mas Yoyo. Sing bayari nek mboten sing bayari Niken Salindri sapa? Wah. Kowe. Ora no. Lah sapa? Gablek ya ora kok. Ya bose kok ya. Bos. Wajan. Mas Meo, Piye? munggah ki mau dirasani sini ngemper. Nyapa? Dagelane elek-elek.
Karo dene tol nek dagelan Ki Bagus kuwi dene bintang film. Ya ning anu kok cara dirungokne kuping sumuk. Siji dagelane untune rong depo. Kuwi untu apa garu? Omongno ora ngerti Ya, spesiale wong untu monyong. Dilane lho, itu ora 2 meter. Piye? Wong untu monyong ki apa mencium irung-irung kenek lambes Pak. Nah, sampean ku nanti sawah bajak, gila cukup untune. Asem. Alamat bengi kingko awake dhewe ora leh wedang. Lho. Ya sirewang done kene kabeh iki. Tapi wingking aman nggih yu. Aman ngoten niku pun alhamdulillah. bagi tugas ngoten niku. Nggih, Cara nggih. teng kantor pun sip-sipan ngoten. Nggih, nderek tetepangan, Mas Jange. Inggih, Mas. Kula nembe sepidah sowan wonten Simbatan. Nggih. Kula biasane diculuk wonten Israel, Lho. Palestina. Sik to. Kowe iki lho dapuk apa? Ning kene iki ndagel ning kono arep ngempakne roket ngono apa piye? Lah aku keamanan lho. keamanan. Ora iki wasit Eh, perdamaian. kowe kan ning pabrike Pak Suroso. Nah. Aku jakan kerja rono. Kowe apa klebu? Lho, Nggone Pak Roso iki lho, pabrike nampa wong ganteng-ganteng cara lanang. Wedok ya ayu-ayu. kok tak dandan sing banteng. Karyawan nggone iwak dandan iki. Lah ben bagus jaremu golek sing ganteng. Ganteng apa pinter? Lah kudune iki ya ning nggone iwak. Masane iwak ki ya minimal ki ya rapi tok. Oh iya ya. Kalau minimal duwe irung. Lah kowe iki ora duwe. Ya iki apa ra irung? Kuwi Tumor. tumor ngono kok. Lah terus dioperasi. Lambemu, Bos. Aku nek umpama daftar nggone Pak Suroso ngono terus syarate apa? Syarate Heeh. ya aja ganggu minggir kono. Waduh, Amel-amel omong kowe ndagel. sing duwe omah iki. Ya dadi ganggu wong. Kowe ndagel aku tak mulih. Nanti wis bayarane. Ya aja mutung kok ya. Ya alhamdulillah. Nggih. Iki 1000 harinipun Mbak 1000 Sarni. haripun pripun Bapak Sarni. Hari almarhum Mbah Sarni. Kowe ndongakne apa kalih pripun Bapak Sarni almarhum? Kagem almarhum. Alah, Wis ya, kowe ngundang aku. Kene iki tanah ora iso muni mbok kon. Nggih. Iya. Enggak nikah ketake cara kene kalireng. Luwe biyondok Perjalanan jauh Nggih. to. Nek kedae ndok disigar, ndok utuh lep, Iya. kabeh lep. Heeh. Nggih. Kowe ndongakne apa kagem almarhum? Kagem almarhum. Almarhum. Yenange suwargi ngoten Pak. Suwargi. Nggih, suwargi Mbah Sarni. Mugi-mugi dipun tampi akmal saenipun. Heeh. Mugi-mugi dipun lebetaken swarganipun Allah. Amin. Ada irih men basa si aku simuni. Apa simuni wong elek iki kok ora amine si banter to? Kowe ini ndongakne kok mung sithik. Sithik sepenting rak ya kabul. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiai jebule. Lho. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. La haula wa la quwata illa billahil alil azim amma ba'd. Shallu ala nabi Muhammad. Ing pangajab mugi-mugi almarhum pripun Bapak Sarni saged mancing kasuwargan jati Allahumma. Amin. Jenengan sami dirawuhne teng riki kasuwun berkah doanipun Allahumma. Amin. Mugi-mugi pripun almarhum Bapak Sarni ugi keluarganipun pinaringan ayom-ayom tentrem Allahumma. Amin. Aku tawar kono. Iki sinden apa Pak Geblok? Nyaur yamin. Amin. Lho semangat kok malah ngedoh Tol nyanyi. kowe iki rene lho Tol. Aku wedi ya. Lah wong sinden muni amin kok. Sangka ikhlase. Amin. Kuwi iki campur antara muni amin karo pas kebelet ngono. Rene ya lho. Ngapa guyu, Bu? Apa Apa lucu ya?
Kok lucu? Yo, engko ora balik badal. Kowe renio wingi ning diulek ibu-ibu rumangsamu. Aku gatel perkara brengos iki. Iki pomone di Tal dalem. Iki aku ketekon. Nek mlebu nggone Pak Suroso kuwi syarate apa? Syarate siji. Piye? Urip. Terus loro Kudu pinter. Jadi aku kudu luwih pinter timbang kowe. Ya no, kowe kudu pinter karang kowe iki karyawan 80 tahun. Oh iya. Ning gone Pak Roso 80 tahun. Tesen, aku tesen. Pak Roso, kula tes riyen. Calon karyawan untuk 82 penyembelihan lembu ukuran 8 ton. Ya 80 ton iki sapi apa dream? Nggih. Apa bedhekamu apa? Waton isih ning alam donya ngono iki. Karuan pira bobote bulan karuan leh ku mikir to. Aku ya bingung iki rene pisan iki ya iki ya. Lah dalah. Lah bedhek ya apa? Nah niki lho, nuwun sewu niki Bedalem. dalah enten ingkang kepareng mundhut lelagon. Mekaten. Ing antawisipun menika wonten Pak Sutar Simbatan. Nggih. Ngersakaken pepiling gubuk asmara Kembang Rawe. Wah, Jenengan kula golekne kanca, nggih. Panjenenganipun Nggih. Mbak Birgita Ayu, Setiani Birgita. Sarjana Seni. Nggih. Men jumeneng tukung-tukung coba kaya ngapa ngadeka cayu ngastane. Birgita. Ya. Oke. Kita tampilnya Virgina. Selamat malam Gendok Ayu Birgita. Salam Mas Mio. Alhamdulillah sehat ya Nduk ya. Sehat. Wajan. Kae konokane ya disapa kae? Halo Mbak. Ya. Aku pentol. Heeh. Lah, Mbok terus yo apa? lek brengosan ki mbok dipotong sing rapi kenakane iki lho. Iki lho kelakuane. Oh, kaya kaya Kene iki ngono. jane apik ora dibrengosi ketok ganteng kaya Arjuna. Alah. Arjuna bertendang Iki mong selek. apa iki mong tumor? Irung. Jare mong tumor iki wis Yo ngomong nek tumor. mau diarani irung ya kutil ngono bude ya ketok. Nang mlenting ngono kok. Nggih. Betul. Nggih. Oke Mak Cangi. Menika pamundhutipun gubuk asmara. Nggih. Mergo Mbak Birgita ini sampun kondang dados Ratu Gubuk Asmara. Iya, bener. Oh, ratu. Mbak Birgita dados Ratu Gubuk Asmara. Betul. Ya. Niku lire pripun? Loh, tegesinipun ingkang paring jejuluk niku malah penggemar-penggemaripun. Mergo menawi Mbak Birgita nembang Gubuk Asmara niku sing mirsani sami remen Oh, penggalih. ngoten. Walah tiwas angen-angenku niku nek Mbak Birgita sobone Gubuk Asmara. Ya mosok ayu-ayu ning gubuk to, Mas. Iya. Jan. Menik-menik kaya benik tek. Ya. Ya dibawani Mbak Birgita Ayu coba kaya apa. Ya. Kayak bojoku Mas Meo. Alah wong bojomu loro ae guwing kabeh ngono kaya. Lah guwenge urip. Nyingkar nyingku Lah ngene iki lho apik yo. swara ki. Omong ora nang ngajak nih. Lah ngono Swara kaget ki apik ki ngene iki. ya kuwi kas cengkok gubuk asmara Kasih Birgita Ayu ngono. ngono. Kalau tol kabeh ki kudu gawe ciri khas. Lah kowe petuk ciri kabeh Lho. Ora nek kasih ya. mboten enten. Irung ora. Ngono kok diagel omo ciri kabeh, irung ciri. Lambe ya ciri ambene kae. Ayo. Wis jane Mas gak usah dibolo ya kae ya. Lah piye ta ya? Wiwitane nyingkar nyingku
Aja nganti kalah. Lingsem, lingsem. Aja nganti kalah. Suaramu kudu apik. Lingsem. Ayo. Aku munggah. Dose paraso kok ngalih ki aku ya. Lingsem yeng. Lingsem. Heeh. Aja nganti lingsem. Allah. Yen Keli alah kemutan kok ya kemutan lingsem yen kemutan oh ya mau kalah kok Nduk mau kalah wis apik ya cengkok kecengkok saka laut kidul bijine minus lah lelampahan kang Mas nyuwun sewu bebile niki penontonnya kathah kersane ketinggal sing mburi lungguh sing arep ngadeg lho wale leh ngomong ki kuwale ya akeh lho kok mesakne ora aruh nikah salidri ya nggih mboten ketinggal lah iya nyuwun sewu nek ngomong ki aja diolak-alik sing ngajeng lungguh sing wingking mulih lho kuwi kok dadi raden kokmu wis ya pun disembadani kali Pak Suroso mamine bludak mboten cekap wingking mriku sampun wonten layaripun alhamdulillah sebodo kok mak canggih nggih nggih ya layar terpal tandika tresna tulus nadyaning kubuk suarane becik pun gadah garwa bojo lho nek tekon ki yo gak ngono piye Nduk Cahayu Birgita Birgita menika panjenengan posisi engkel napa double kok engkel apa double iki piye maksude dhewe apa wong loro oh single oh iya kuwi lho maksude oh iya single dong oh single wajar bejane sing perawan iya ta ya wis lho tekok tok ayo mangga gubuk asmara dados yen liwat gubuk kae nyimpan wiwit yen tumeka saiki
Oh. Panuwun sampun kantor Mak Cangik Yulimbo menika Birgita nggih lagunya Gubuk Asmara nggih wajan nyuwun sewu lho Mak nggih pripun dalu punika informasi yang saya dapatkan ugi karawan bintang tamu putri ingkang kondang kaloka nggih sinten menika lho nek boten kinten Agnes Monica napa sinten ngaten oh king Jakarta sapa to bintang tamu cacahe 10 lho kok cacahe ana 10 sing siji Mbak Niken Salindri iya kuwi asli bintang tamu lah sing terus songo kuwi kelahiran di kono lho Dung Banteng ngawur rek lahir Dung Banteng digedhekne ning Bung Cina tayo menawi ngaten Mbak Niken keparen jumenir yen ngaten Pak Cangik nggih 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 derekke sepote tindakipun ayo kasih semangat tepuk tangan Mbak Niken Salindri nggih tang oke yuk tetos hei ada nate pedhok karo Cak Miyo ngeten iki. Sampun, Pak. Lah, karo Cak Pentol barang. Dereng lek kalih niki. Cak Pentol. Mu pentol to. Nggih. Tak kira pentol. Masa urung karo aku kan kowe? Urung. Lah seminggu kae. Apaan sih? Apaan sih? Kamu berlalu dengan aku. Aku wis tau ketemu bareng to mbek sampean nih. Mungkin kae aku mbok ambungi. Nggih. Sik ta. Lah muhek apa aku ke sejenis anu ingone omonganmu. Jo fitnah ya. Ora, karena nanti ketemu sampai lali. Wilujeng dalu genduk Niken. Iya, selamat malam Om Mio. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah, saiki kelas gimana? piro? Sekarang sudah kelas 2 SMA. Kita terakhir ketemu itu waktu aku kelas 3 SMP. 3 SMP, Iya. sakniki kelas 2 SMA. 2 SMA. Sudah 2 tahun kita tidak bertemu. luar biasa. Kamu kangen sama aku? Iya, Cak Nduk. Mio? Lho, ngene iki lho Oke. tol. Dadi piantun kiki nek open karo bocah cilik-cilik. Ya iya tanah. Ketemu ki sing Sing apik. apik. Suwi ra tau ketemu ki kudune menyapa dengan baik. Ora kaya sampean. Mbak Niken. Langsung fitnah. Aku tau ngambung sampean. Lah Mbok kae. kira aku ya apa? Kae nang panekan kae mak sengok ngono. Oh alah, Sik to. pas ngidul Oh, wae alah. lho Nduk kowe.
Mbok menawa kowe pas ngidu kenek kono, ngono. Iya idonono. Tanah iki asbak. Ora oleh nesu, wong lanang nesu mati. Ora oleh nesu. Nek Mbak Mudin. Tenet nyarne. Mbak Niken. Apa? Sehat selalu Cahayu. Alhamdulillah sehat. Sampeyan piye? Aku ya. Yo ngene iki. Wis ora tau bener ta, Tol? Aku salah terus. Lho karo wong ganteng kok ya. Mas piye kabar? Lah kowe piye? Lah piye? Nek karo kene penak. Lah piye? Kabarmu apik ya, Nduk Niken ya. Alhamdulillah saya Om Yo. Sampeyan piye? Alhamdulillah padha-padha becike Jono. Alhamdulillah, ya muga-muga tansah seger kewarasan. Amin ya rabbal alamin, Nduk. Niken. Jane renek sing ganteng wong loro iki. Tenan, aku ya gak terus pilih-pilih iki apik iki elek apa iki elek iki apik ora. Terus? Ning padha eleke. Lah timbak. Aja terus kowe ngomong enek wong ganteng terus sing ngomong ganteng ki lho sapa? Oke, gosok kowe ha, oke. Ibuku. Ibuku tok, ibuku ya meksa. Hah? Ibuku Mbak Niken ning kowe meksa. Arep muni elek ya anake dhewe. Bar muni ganteng kuwi wae terus game lho. Apa kuwi? Lho ibuke bar muni ganteng terus mutah Lho. langsung. Nduk. Ya. Pun dangi mak cangik Yulimbo. Nggih. Ayo Nduk nembang sing Nggih, apik. napa, Pak? Nah, coba saiki ngulon parane nganti jujuk ning parahyangan. Tegese engko lagune Bajing Loncat. Aku percaya yen sing jogeti jenengan mesti sangat luar biasa. Nggih, Luar Pak. biasa. Untuk bawahnya, Ya. bebas jenengan boleh memilih arep nyoba pangkur Semarangan boleh utawa apa wae boleh. Ngono Oh, kuwi. gitu. Nggih, ngono kuwi. Dirasa- Barometer pesinden Indonesia menika. barometer. Pak Yoyo. Nggih, Nggih. Nggih. Nggih, dirase jenengan kula kan jajal pangkur Semarangan, Pak. Oh, oke, jajal. Kira-kira anu iso ngungkuli mbokmu apa ora lek bantere genah banter sampean, napase landung sampean. Aku percaya yen sampean luwih tetek, luwih dadak, luwih kulino, wo, mbokmu genah wae tak ijolne bar kuwi ta. Allah. Maksudnya lingguhe tak pindah rene ngono lho tak Oh, ijolne. lungguhe. Oh, jejer aku berarti, Pak. Oh, jejer Ya, awak. Iwak sarep tak musuhne banci-banci kengkeng. Oh iya, aja kakean ngomong sampean-sampean iki. Ora aku ora omong. Aku omong ya percuma. Lho kan kenyeh. Wis diomongnya aja omong iku ngesakne iku lho. Iya. Ayo. Ayo coba. Pak niki nyoba nggih, Pak. Nyoba, Mungkin ora mboten nutut piye, Pak? Ora masalah kok tak sambung ora nutut. Mingkar mingkuring kara Jan. Suwantene sae mak cangik. Ah nggih manyen ya. Saestu. Aja omong Mas Mio. Nyapa? Ora ana omong. aja omong tak kayak krek tenan lho. Akarana karanan marati Awas, ngati-hati ngambah nada tinggi, konsentrasi penuh, tarik napas yang panjang. Yuk, Nduk. Alon-alon.
Kuat tenan lho. Wah, jan elok tenan bocah iki. Nggih. Terus iki abot iki. Gen cengkok iki munggah neh rawani, Nduk. Mantun, Pak. Ayo coba, ayo. Wah, kaya mbokmu ngono kae, ayo. Baleni. Jos, luar biasa iki. Lek kono enek son horeg ya iki lho sinden horeg ya iki. Yanter suarane. Tende. Sinopo sinu karato mreka tarato kang tumrap ing tanah Jawa. Agama ageming aji Tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Lagi pisan iki nyoba tembang Pangkur Semarang, Nduk. lagi niki, Pak. Perdana niki, Pak. Pisan tapi langsung sukses niki luar biasa loh Mas Yoyo. Nggih. Sok neh nembang iki Pangkur Semarangane cakepane Dimas Niken Salindri. Ah, asine wapun arep kula jajal niku, Pak. Tapi kan Terus? kula tasih ajreh. Dadi Oh, ora masalah. Sok lek Pak Kapan-kapan Roso aja. dadi lurah sok genti ditokne kuwi ya. Amin. Iya, nggih. Saiki bajing loncate sampean arep pelok apa Slendro? Ayo. Slendro. Slendro sing cara saiki lek sing pelok kayak nano neno ya nono. Ne. Jangan yang itu, Slendro saja. Wow, sing kakinean. Oke, siap. Ini saya menjoget toh, Pak. Apa? Sampean joget kene genembang. Oh, iya. Sampean fokus terhadap tariannya. Nggih, Oh, nggih. iya. Tol. Ini peluak-peluak. Kene minggir. joget. Nah, kono ngoglek diesel. Mulai bae. Mulai bae. Mulai. Heeh. Ojo ngawur Lah engko sing ngendungi amplop sapa? Mulai nang omahmu. Lho, Ngapain? Wah. Ya ora apa-apa. Tak dadekne tak dadekne Apa? Nang to? pokok Apa sing gelem? pokok sing tak pakani, tak ombeni bendina. Ya ora. Weh, Ya kaya kirek. jebul karo kireke si api kowe. Apa iya to? Puaseh kok, Nduk. Ya ora. Apa terus lek dipakani diombeni terus dadi kirek? Gak oleh mending ngono. Sampeyan iki tetap manusia. Manusia, tapi berarti kirek kuwi. Nggih. Ya, Kados diaturake. pundi solahipun genduk Ayu Niken Salindri ingkang dipun anti-anti sedaya masyarakat wonten ing tlatah Simbatan. Nggih, siap. Nggih. Ingkang mirsani pun jomblo kali jaduman. Kok ngongo ya. Nggih. Roh apa? Paga, yuk. Ajing loncat. Oke. Loh. Oke.
Nang yuk. Abdi lepat narosan kati anggal. Awas kan. Out. Dereng, yuk. Hiji,
Nggih, tepuk tangan untuk Niken Salindri ya. Multi talenta tenan. Piyantone ayu, suarane apik, jogete nggih becik. Ah iya nggih. Isih enom pisan. Aku ki andekno duwe adik isih SMA wae kok meteng. Lah iki lho. Lah lek didik piye sampean kok iso kaya ngono? Anu lah ngendikane mbahku malah beneran, Nduk, ndang oleh hasil. Iya nggih. Ngoten niku mesti enten tirakate tiyang sepuh prihatine wong tuwa sing anjalari bocah niku dadi ketrima uripe kaya Niken Salindri ngoten niku. Mekaten leres Mak Cange, yang saya tahu tidak ada anak hebat, yang ada hanyalah anak terlatih sing mari hebat niku donga wong tuane. Nggih, mila saking menika. Mula ya gendho Niken karo wong tuwa lho, bektine mboten umum. Luar biasa. Ngatasi jani ya wis ngerti dhuwit ning ranate ngurusi dhuwit ranate gendho Niken kuwi. Niken niku mboten ngurus dhuwit. Nggih, sami ta bojo jenengan? Wah, bojoku paling pinter kok. Oh ning nggon cepitan dompet ngerti. Ning sabuke dipelurut ya. Nggih, wajan. Nggih, nggih. Niki wau jenengan ngendikane yen tol pagelaran wayang kulit niku luwes. Nggih. Dipun iseni dangdut nggih masuk. Nggih. Tayub oke. Tayub nggih oke. Klasikan oke, Klasik jaranan oke, oke, kosidah oke, sembarang oke. Toprak napa mlebet niki? Ya, Loh napa-napa mlebu. Toprak ludruk saged sedaya. Luwes sedaya. Nggih, nggih. Cobi nggih Mak Cange. Ning nuwun sewu kan nika tasih enten mbak-mbak nika dereng tampil. Heeh. Gendho Niken niku adus keringet ben istirahat dhisik. Ngoten. Nggih. Kalau wis ngilangi lho ning jero lho mesak. Ya. ngesake. Dadi nyuwun sewu nek jenengan wau beto nenem katahe Widuwati, kula nggih beto kathah, Pak. Oh nggih. 9 pasukan bal-balan. ya kae ndang ditokke. Heeh. Kepareng jumeneng sepotipun hadroh malih, Mas. Hadroh. Wah, lha iki anake anu kok. Biasane nek nang omah ngaji nek ning kene toke dandan wanita. Iya iya. Lah niki mestine lak iso anu nika to. Cara Jawa Timuran ngoten nika to. Nggih. Bedayan ngoten nika lak iso to. Oh ya. Nggih. Sepote bedayan. Mbak mriki lek ngaca wis ngilu wae. Wah. Nggih. Di. Ayo Sak. Nggih. Jawa Timuran. Ayo Rek, metu Rek. Ayo Ibama. Ayo. Ayo Rek, iya Mak. Kayak beleh sapi roso-roso. Nah. Wes kabeh nek Kabeh. wes panggunge muat. Iyo. Ngarep dhewe Brahman. Yo. Disusul berikutnya Berikutnya kelas bantam. Iki sitoke iki kelas bulu. genyar nyapot. Kowe ra ngerti. Yantun ayu-ayu kok. Yo, persiapan bedayan sareng bersembilan. Ayo. Anak buaya Bagiron mendhe dojos iki. Iya. Ayo. Nggih. Niki yen to kanca-kanca seni sampun paripirsa nawi para pinilenggah dereng. Nggih. Iki ditepungke ngaten nggih Mak Cange. Monggo, monggo. Kepareng. Nggih. Pinggir dhewe.
mijil saking tlatah pundi, naminipun sinten? Jiwan, Mas. Wedok. Kok Wedok. Kok lanang? Yo, ada kaya buta. Kon Jiwan, jiwan. Mas. Heeh. Ngene lho, ada kaya ngalani banser. Be. Wedok. Jiwan. Anu, Mas Pentol, Mas, aku tak sing iki kuwi suarane medeni. Iki lho Ayu, namine sinten, Nduk? Ai. Aduh. Ait. A- Lah jenenge wong kok Ait. Anu omahmu ndi, Nduk? Aku. Aduh. Iki piye kok? Anu bapakmu sapa? Memangnya. Aduh, gosok tenan. Iki kok lek nyanyi piye? Ah gila sese. Wis wajahe ra memper ditekoni. Lah, anu iki kuwi medeni. Ya ku ya. Jenengmu Loh, sapa? mau Nduk? sing jiwan rong kenalan lho, sing jiwan mau. Lah, Mas suarane Arif lanang pun kok, Mas. Yo, buta niki senes. Nggih. Niku pelika saking jiwan. Oke. Nek niki Nganggo V. untuku 1000 ya. Oh, untune 2 meter. Wong muni Velika kok Velika. Heeh. Lah nek iki kingke sapa? Ai. Jenenge kok Ait, oh penyakit. Lah nek iki sapa, Nduk? Aduh, iki kok anu nyuwun sewu. Widuwati sakmene mbane kok ora enek sing becus to ya. Oh, lae. Iki sapa? Siti Nur Husnul Khotim. Alah jabat. Gusti. Jenenge Pak Rasa ngumpule sinden Pak Gebluk. Lha kabeh ra memper. Sinten namine sinten? Siti Sinten? Fatimah. Lah nyuwun sewu Pak Rasa anggenipun beleh sapi menika nggih jagakne bocah-bocah niki. Niki rasa-rasa nggo beleh sapi. Mbak sinten mau Siti sinten? Aduh nyuwun sewu, Mas. Nggih. Iki ning kene malah turu. Aduh, Byung. Anu naminipun sinten, Mbah? Kula kok mbah untumu kuwi kok mbah. Apa? Lah piye lek ku nyeluk ki piye? Wong liyane bening-bening kene iki. Kowe rada rono lho yo bawang kowe kuwi kok. Nah aku jukawan poso lho, Nduk. Untumu bogang loro nggonku turah gelem piye? Moh gak aku. Wis gak aku. Tepungke. Once derek pitepangan kula paring asma Sablah. Cablah. Nggih. Sayo. Saka ndi, Nduk? Saka donya apa saka alam? Alam gaib kuwi. Pripun? Mas? Saking pundi, Rong? Kula saking Baben. Ayo. Piye? Kok mbak Lah ta yo mangku kono lho kon piye kok iso. Wah, lah iki jelas bose kono. Bluk. Waduh, sing sisihe sitok. Kono amu ki rasa mbok cekel urip-urip. Yang mana toh, Mas? Waduh, wedok nek iki. Iya. Tol, nek iki wedok iki. Asli? Suarane halus. Iya jare. Yang mana yang dipegang, Mas? Ya. Iya tahu. Ya Allah. Tapi iki kok nguyuhe ngadeg. Loh, nek lugo yo klangser toh, Mas? Perkara kowe ke cah cilik-cilik padha tekon aku. Mas Meo sitok sindene leh nguyuh ngadeg kelakuanmu mesti. Ki kaparingan asma sinten mijil saking tlatah pundi? Nama saya Lilis, Mas. Lilis saking? Iya, dari Ngawinan. Ngawinan. Ngawi ngono tok ora usah nganggo nan. Kalau Madiun itu Madiunan. Heeh. Kalau Magetan? Magetanan. Kalau Ngawi? Oh iya. Ya ngawinan kuwi ya. Menika pesinden ngawinan. Kowe yo ngawinan, Nduk. Oh, iki lho halus iki. Halus. Kuwi asli ton Solo kita iki. Suprobo, Solo. Kaya Betara opo iki? Naminipun sinten? Si saderengipun kula uluk salami. Mekaten becik nek iki baca. Ngaturaken wilujeng dalu. Dalu. Para pamirsa sedaya. Nggih. Ngomong sak Alhamdulillah. jam. Kula saged sowan dhateng mriki. Iya. Kula tebih saking Pracimantara Wonogiri. Wonogiri batu-batu. Nggih, kula paring asma. Naminipun Napa nggih? anu wonten salah setunggalé niyaganipun Pak Yoyok menika saking Wonogiri. Oh, mekaten. Mbok menawa nek langgananmu. Mbok pilih badhe mampir ten Pracimantara monggo lho, Mas.
Sapa Mas? Sapa Mas? Ingkang pundi? Loso. Loso. Goleki tanggamu lho, So. Mas Loso niku nggih Pracimantara. Nggih, Pracimantara niku. Oh. Timipun Pak Yoyo. Nggih, kula paring asma Naira Filansia Stefani, Mas. Asline sinten, Mbak? Asline. Kula paring Jare benen ono neh. Naira Filansia Stefani. Nama asli KTP Goplo. Ngono lho, Der. Goplo. Nggih. Ora sederek, nek ora bir goplo. Yo. Lah nek sing pinggir iki lho jenenge apik. Anu jenengmu sapa, Nduk? Dereng to, Mas. Heeh, urung no. Heeh. Terakhir tekoni lho, Mas. Iya, jenengmu sapa? Paring asma kula Diahi Roro Velika Anaconda Pramodawardhani Plek Kenuk Praina Sesar Bebek Kondalawati. Wong jeneng kok nganggo plekenuk. Aslinipun sinten? Tri Haryanto, Mas. Tri Haryanto. Iya. Tri Haryanto. Lah, iki lho apik menik-menik jan kaya Niken Salindri. Wih, batobat. Dek maju, Nduk. Menika kados Niken nggih, Bu. Heeh, delok coba suarane piye, Nduk? Aduh. Lah kok ya metu tembake. Hetarayu banci lho, Mas. Oh, banci. Barangi cilik. Ngajar. Sliramu namine sinten saking pundi? Kula Mbak Kiki Salindri saking Pilang Kenceng cari. Iya. Jenenge yo pas. Salindri. Kiki Salindri. Ji, Mas. Kembar karo kae, burimu kae Niken. Wis lembut. Kembare telu karo Niken Suwarti barang telu. Weh. Nggih. Saradan. Heeh. Lah iki sitake Kula Rere. Rere. Lah metu komaku bae dadi kaya ngono to Rere. Anu tanggane jenengan to, Mas? Pembantu kula jenenge Rere. Yo alah. Metu komah engke dandan ngene iki. Nggih. Mas Meo. Nun. Sing ujug dhewe kira jawa tekoni takon balik ah. Lho, Jae macul. Aja iki ya tak tekonane nyuwun sewu. Nyuwun sewu, Bapak. Lho. Kowe engko dipecel sirahmu lho. Mas nyeluke piye? Nggih. Kok Bapak piye to? Lah ketok riwu lho. Kok iso ibu piye to? Anu gowedi lho. Iki leh ngawiti saka ndi? Golek ana sik. Lah ya karo tumpukan son iso meh padha. Anu kaparingan asma sinten, Bapak? Kowe muni ya bapak pisan kas ngono. Ya. Piye total? Kowe muni bapak pisan kas yakin Nyapa? uripmu kali setahun. Aduh, Tak lumah nek kene lho kowe. nggih anu Mas, Pak D. Pak Le. Bu, Bapak D. Kene salaman. Aja dipiter. Ora mitet. Bang bayi. Ruwoso tol. Kaparingan asma sinten? Injih kula paring asma Bukangko. Oh, nggih. Bu Kesi sakmenika dados menika. Sugeng rawuhipun Mbak Yu. Jadi. Cobi nyaket mriko. Lah iya Mriko kok ya. nyaket kalih anu Kang Garwa ngaten. Loh, ya sinas Kang Garwa. Ya iki lho. Oh iya. Ya iki sing jenenge ipar adalah maut ya iki. Kae Mbak Duwi ya. Lah ya iki aku Bukangko. Oh, Bukangko. Anu pripeane jenengan. Pripean. Mbak Yu IP. Nggih, katobat. Nyuwun sewu jenengan makeme nggih sego. Boten. Lah napa? Katul. Oh. Pak Suroso monggo njing-njing niki dibeleh. Lho. Lah kula gene dicombor karo Pak Suroso kok. Wis ketok daging. Nggih. Ayo, Ketoke niki niki lek nembang. konco ki. Lek nembang bareng ketoke Nggih. napa niki sing kompak? Napa sing kompak? Nggih. Syukur lek saged minangkani pamundhute niki lho saking Mbak Ayu niki lho. Nggih. Sing selalu berkoordinasi kali Bu Kesi tentang wayangan malam hari ini. Nggih. Ini ngersake sesideman kira-kira pripun? Nyuwun sewu Mas Napa? Yoyo. Nggih. Mbak Ayu menika juga teman kita Oh, ngaten. selaku pelaku seni. Oh, nggih. Nggih, lajeng dipun pundhut garwa kalih pripun Bapak Suroso. Leres, Mbok nggih. bilih kersa Mbak Ayu minggah ing pepanggungan. Monggo, monggo. Ngaten nggih. Nggih. Nggih, monggo kasuwun kanthi sanget jumeneng karsake papan paleganun. Mboten kersa. Sampun kok gejih. Apa ya neng
Ya ketumuan iki gorokan jelamen gejik. Ayo lagune manut kanca bapak-bapak Manut ijo. derek, nggih. Si niku mau wonten pamundutan apa? Anu sesideman. Sesi- Oh, Sesideman. sesideman. Oh, Oh, nggih. iya. Monggo. Nggih, nggih. Di Kowe ditabuhi gamelan apa genset? tabul iki untume piye? Piye? Kok yo ditabuhi gamelan to, guys? Kok guys. Monggo mikir niku. Monggo sakniki sareng gen bawa kere dhewe Mbak Yu. Terus no sesideman bareng. Ayo monggo. Ya. Satu pun siap. Ya, ya. Halo. Terus no, ngoten nggih. Nggih. Sik bareng no kali kancane. Nggih. Nggih. Yo. 1 2 3. Tresno sesida. Saiki mau kok ora kompak iki piye to, Gur? Terus no sesideman. Pangapunten. Nggih, jenengan sik cobi. Anu apa? Niki rombongan niku telakipun lanang danten. Dadi lek rodok dicilikne mengke lek gember-gember ngoten nggih pangapunten. Lho, kula mboten nolak swara lanang sing penting pas kali laras. Oh, Oh, ngaten. ngaten. Lanang, Lanang ya, lanang lho, Sik, sik, sik. lanang. Jenengan sik, Mbak, sampean contoni sampean sik. Yo. Terus pinten? Tresno Nah, iki pun jeneng. sesideman. Oke. Jenengan, Mbak, niki. Ayo, iki. Jenengan, Mbak. Monggo butuhi. Terus no. Ayo. Monggo butuhi. Sing Monggo. rada abot gendinge Dwi kene. panggo, ayo. Eneng. Kurang abot iki. Oh, kurang abot. Isin ke aku lho. Kudu apik kowe. Oh ngono. Terus ayo. Suara lanang. Lanang oleh wedok oleh. Oh, lanang boleh. Nggih. Oh iya. Iki awake gedhe susune cilik. Anu wis kaya ngematke teko kono lho, Mas. Wajar. Mboten. Anu buka Ampun. sih. Nek sing dimatke Apa teko iki karo kono. didemok niki dereng ngertos lho monggo to. Emoh, paling ya mak engkek ngono nggondan. Mulai ya. Terus, ayo Mbak Dwi. Tresno. Saya tak ben iki lho. Ayo. Ya. Nggih. Terus dikompakne iki. Tresno sesideman. Bon, jos luar biasa. Elok ya. Lumayan nggih ngladeni wong mendem-mendem. Ayo. Ayo apal to, Pak? Apal nggih. Jenengan Mbak, Lerek Terus, sisih. ayo tang, yo. Re. Ayo. Re. Ayo Re, boleh glondor Re, ayo Re. Iya. Ayo Re, terus, ayo. Terus, no, ngono Re. Ayo. Ya. Aduh, sape kuwi. Anu niki Asline kok Mbah Sukron yo ngene iki cengkoke. Ayo. Asli ini. asli. Iki Mbak, sampean Mbak, Iki Mbak. Mbak Salindri. Ya. Tresno sesideman. Asline Mbak Narto Sabdo yo ngene iki. Ayo, nggih. Kok kabeh asline to, Mas? Nggih, apik, nggih. Nah iki Pak Bambang, ayo. Ayo. Wes kok konone no. Iki. Ayo Pak Toha. Tresno sesideman. Ah, iki lho malah apik sing Nganggo iki. gregel Nggih, iki. Jos. Nggih, Mbak. Mbak, sampean Mbak. Ayo Ayo, tuku Mbak, kaya iki apa? sing Mbak tukang- Sulekah 500 ayo ndang. Yo wayu mengoh-mengoh. Bismillahirrahmanirrahim. Terus, ayo, Mbak. Yuh. Biasane nerang udan iki. Terus tresno sesideman.
Apik. Ya Ke. Ayo. Ya Mbak Wanda, ya ndak? Ya. Alhamdulillah. Murid kula sak pinter-pinter nggih. Nggih. Alhamdulillah. Contonin no sampean gurune, ayo. Guru laki, ayo ndang. Terus, ayo. Terus Nah. Gini Bu. Apik. Terus nih. Terus nih. Kancane niku padi niri niku. Lah mune terus kayak parkir yo. Yo. terus Nah. sesideman. Nggih, apik. Nggih, sae. Ayo. Ya. Ya, iki. Yo. Kae selanjutnya. Ayo. Sik tapi ojo mlayu. Sitok arep mlayu Aja iki. Diatur angel iki ubah ae. Kowe sik ayo kowe sik. Terus Tresno sesideman. nah, apik. Apine lek adan sampean. Ayo. Sik. Sing kurang iki lho sing pindah mandi. Iki lho sing mlayu kae. Ayo coba kaya apa lho. Iki. Ayo Tri. Tri ala Gotri Nogosari ri. Yo. Terus nggih. Anu ngapunten iki intil-intile telak kula gatel. Ayo pokok muni. Nggih. Wis to saune-unine. Terus tresno sesideman. Be aku aja utik-utik to. Apik, pun Be sae. aku dibatek iki. Nggih. Sampun. Saiki anu mawon, langsung dandut mawon jenengan buka celuk. Ayo. Luwe becik petanono. Patenono. Ayo, ndang, yo. Nggih. 3, 4. Luwe becik patenono timbang perpisahan Mendyogo Sulistyo tak rewang kisah utama marang kula warga Sik urip ora Ridwan? Makane niki mandeg niki bingung kula ningali rencana-rencana do urip apa ora. Urip ana ora iki Makasih. Matur nuwun Mbak Yu luar biasa. Nggih, saged mandhap, saged Pak parkir melih, monggo mriko. Nggih.
Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Nggih. Sae-sae to pasukan kula menika Jos. pas nggih dan enten sing tukang diesel, tukang seleb. Nggih. Iya. Nggih, samiyo. Nggih. Nggih. Mangke kalajengaken Nggih. wonten ing goro-goro tansah Makasih. sesarengan kalian Genduk Niken Salindri. Nggih. Lagu-lagu terkini dan terhot akan ditampilkan nggih goro-goro. Nggih, nggih derekaken Mak Cange Yuli. Nggih. Kula tak rakit mbacutne glaring cerita langkung rumiyin. Sendika dawuh.